Jepang teko Indonesia ndhawuhi wong-wong dokon ndelik nyang Ngerong. Pamrih napa niku? Pamrih napa? Pamrihe nek ndelik engko nek ning kentong ya kuwi dokon nang Ngerong kabeh. Lah bandane wong Indonesia diresiki digolok. Lunga karo Jepang. Ngono. Ya seneng sapi, seneng apa-apa. Berarti jenengan nggih tumut ndelik riyen. Tumut ndelik Ngerong. Ndelik ono gawe rong. Ning jero omah dienggo ndelik. Kok nek ning kentong kuwi. Jenengan umur pinten riyen? Yuswane pinten riyen? Ya mesti nek aku wis glidik. Glidik iki kerja nggih. Ya kerja, ya kerja ngene wong Jepang kuwi gawe rong kuwi. Ning depo kono. Aku mangan sukiman. Mangane napa niku dahare? Dahare napa? Mangane wis dicadhong sak-sake. Terus Jepang kuwi sia-sia karo wong kuwi. Engko nek luput dislomoti. Lho. Diangkrek-angkrekke. Jepang kuwi. Dadi depo kuwi biyen ki do dienggo gero kuwi. Lapangan depo kuwi biyen. Carane nggo ndelik kuwi. Berarti kerja apusi ya kali Jepang ya. Kerja apusi. Klambine napa rit goni? Klambine goni. Klambine katoke goni klambine serat. Mula biyen Jepang kuwi wong-wong kedhoko nandur jenenge rami. Lho wite sak driji-driji ngene iki. Sing nandur daerah Mindi kono. Mula barise ni sang si go rok si hat si hoi. Niku basa Jepang. Heeh. Artine napa dene niku? Artine napa artine? Lah artine ya ngono kuwi barise. Njot Indonesia niki merangi Jepang. Ya kuwi nganggo granggang. Granggang niku bambu runcing. Heeh, bambu runcing. Do di sepuhke nang nggon Kiai Paraan. Ngono. Berarti jenengan tahu anu nggih kerja teng Jepang nggih? Kerja teng ngene. Kerja glidik. Glidik. Rin napa jenenge niku? Romusa nggih. Romusa nggih. Remusa. Mboten dibayar niku. Mboten dibayar. Dibayar nggih. Pinten riyen? Karo teng. Karo teng. Karo teng iki. Det dicetet sering cilik sak det. Anu kuwi ngono. Berarti rekoso nggih, Dik? Rekoso banget. Rekoso banget. Wis. Teng depo niku njenengan mlampah niku. Mlampah. Nek yang ndi? Teng depo. Gor kokono ora mlaku. Mlaku. Mlaku nyange iki ya aja nganti kliwat jam. Nek lewat pripun? Ade hukum ngono. Dinapa diselamati? Ora ya. Diselamati niku ya? Heeh. Nek sakniki jenengan yuswane pinten, Dik? Sakniki yuswane pinten jenengan? Sapa? Jenengan. Ya kira-kira 100 kurang 3. 97 nggih. Tesih sehat. Isih iso mlampah.
Aku salah aku kena sprene pirang tahun terus. Wis kabeh sikil. Lah aku dek men gek lara kari dhewe iki kok do disakake nek mati to anak-anak. Terus waktu Jepang niku jenengan anu kalih kerja napa selain niku? Nggih anu garap sawah bareng niku. Lah iya. Garap sawah. Mbiyen sawah ki nganggur kok, Kit. Do bero kok. Bro niku napa? Bero ki nganggur. Anggur nggih. Nganggur ki dadi alas kene iki. Rungkut jenenge nganggur. Nganggur. Terus bar Jepang lunga pripun? Hah? Bar Jepang lunga Bar Jepang lunga. Yes do nang anu rambut kae sak gelem ya. tapi nggih tesih anu nggih tesih rekoso nggih. Bisa rekoso nek klambi serat barang ki aku wis ngalami katok goni. Kathok goni ini nek dienggo pripun niku? Ya di gawe cara Rasane pripun rasane? rasane yo cekrik-cekrik. Nek Jepang ki nek mlaku kok kene kong wedi ngono pamane. Ning dalan ki mesti akeh wong do mati. Lah napa? Ngling-ngling. Lah napa niku? Kelireng. Buh. Larang pangan nggih. Lah iya. Mlaku ki mesti metu ya ning dalanku. Nggih, krungu. Kelireng jenenge. Kelireng ki ngeleh. Lah nggih. Dadi nganti mati keliren niku nggih. Hah? Mati keliren. Lah iya mati kelireng. Mergo kata napa mergo larang pangan. Larang pangan lah nek ora ning kok arep mangan ora eneng, lah dipangan ora enek. Golek ora eneng.